sugeng dalu Kang Masku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Mas Dalang, satu apresiasi yang luar biasa, tidak terlalu banyak bahasa dan kata. Tepuk tangan untuk Paku Datu malam hari ini. Jan hebat tenan. Kula kaya-kaya Mary. Pripun Mas? Bengi niki ketok kaya dudu dalang biasa. Lah terus Nyatanipun kula tunggoni wit wong saking wingking. nggih. Wit wau saking wingking. Kula iki ngati trenyuh. Masyaallah. Panjenengan-panjenengan iki insyaallah mangke saged gentosi para senior-senior dalang amin, Kabupaten Amin Tulungagung. ya rabbal alamin. Amin. Tegese mboten genteni terus tanggapan terus sampean jori mboten. Pripun, nggih. Tongkat estafet nanti yang meneruskan budaya kita adalah panjenengan-panjenengan malam hari ini. Tepuk tangan untuk Nggih. seniman-senimati Tulungagung. Piye jajak? Ora seneng piye? Melu ngene iki malah isin aku. Isin ngopo? Apa lho Mas? Ketok tuwek dhewe. Aja nyawang tuweke. Lah piye dalange enom ya gone enom sijene enom. Dagale tuwek. Tuwek kuwi disuwun saka sari-sarining ilmu. Iya. Ora kok perkara tuweke nggon seniman. Aku seneng delok wayangane sampean mau. Pripun. Mas bodolan mau. Nggih. Terus niki Mas Adit. Mas Adit. Oh, ketok numpak jaran. Nggih. Terus Mas Dito Iya iya. numpak Tito Nggih. numpak celeng. Nggih. Sing sitok. Ulung lho. Nah. Kaya numpak marbut lho kamu. Anu, kucing Mas. Matur mbah nuwun lho, Den. Nggih, Pangapunten sami-sami. kok tak teng dhuwur nggih. Monggo. Niki pancen kolaborasi yang spektakuler. Sampeyan mriko Mas Benadir. Benadir. Aku ndi? Sampeyan mriko lho. Nah, Coba panggung. Lung. Dalang sipit ya kacamata ta. Haiya. sampeyan mriko. Jadi ini damel tolak ukur, Mas. Iya. Mula niki dalu dipun lenggahi para sesepuh pini sepuh, para pyayi pinunjul Nggih, leres. dari jajaran Forkopimda, Nggih. Forkopimcam Nggih. ingkang lenggahi dalu menika. Mula tepuk tangan untuk para pejabat-pejabat yang selalu mensupport pagelaran kanca-kanca Paku Datu. Ini Mas. Kula kalian Mas Kluthuk niku nganti nyisihke wektu bengi niki. Amin. Tanggal 8 November, anu 7 Pitu. November. Nggih. Aja nganti nampa gawean. Nggih. Awake dhewe tetep peduli karo kanca-kanca lan teman-teman seniman-seniwati wonten ing Kabupaten Tulungagung. Nggih. Mergo di kaya ngopo ki aku ki termasuk Paku Datu. Napa Mas? Kok saged? Paku Iso. Datu ki panganku kurang luwih dari Tulungagung. Wah. Sejarah membuktikan ya Mas ya. Iya, kula niku ya saka Tulungagung kene iki mulane aku seneng bengi iki ndereke jenengan-jenengan iki memang ini beberapa acara dijadikan satu. Nah, Sing satu. pertama hari jadi Tulungagung Wayang. yang ke-820, Betul. yang ketiga kalinya menghibur warga Mekat Tenggur, yang ketiga kalinya ya kuwi lelang gunungan wayang iki muga-muga payu. Ora kok lelang ini karena kreativitasnya sapa sih? Kanca-kanca Nggih. dalang ngono lho. Ya. Dadi ngene iki awake dhewe melu nuwun sewu Mas Nggih. Dito. Nggih pripun Mas Adit? Sapa Adit, kuwi? Mas Adit. Mas Adit. Dadi ngeten iki dudoke yen awake dhewe niku kekompakane tidak ada hentinya. Nyatane latihan 15 kali. Wah, Nggih to Mas. Betul. leres. Tanpa ada nun sewu tekanan dan paksaan. Nggih. Biasanya pun yang seniman kok lek mlaku niki ora bareng. Sikil niku yang mlaku kok dhewe-dhewe mesti ora tekan gon. Leres. Betul. Tapi Astu. niki biarpun penjenengan-penjenengan ini lenggah menjadi dalang, tidak mempunyai idealis yang tinggi, tapi mempunyai moto bahwa budaya harkat martabat harus kita lestarikan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Dan Tepuk tangan piye ngene iki Banyulanku kesore mugahe kabeh. Ya nyolop aku. enten kula matur nuwun masyaallah. Niki panjenengan dipun berkahi para dalang-dalang senior. Nggih, wonten sinten mawon Loh, Mas? iki Masun ya rawuh. Nggih. Mas Minto, Pak Nggih. Eko, Mas Daru lho. Nggih. Iki kabeh iki delok. Anu. Temu di. Lho jeneng main dhewe nduk YouTube. Oh, Ora nyetriming to. Maksudnya yo mirsani rene. Ya Oh, mirsani. Nah, mula iki lho, ora nggon mindere
saka seniman ngeten iki. Nah, Oke, leres. Padahal tanggal 20 nanti digelar 3 wayang Tiga juga. dalang. Tiga juga. dalang. Tiga dalang. Oke. Senior kita. Leres. Iki apike kaya ngene. Nah. Kisuk kabupaten kudu luwih saka Wah. bengi. Wah. Luwih der nek saged. Luwih der. Kelire kobong. Ya. Oncore 3 meteran iku. Dalam tangan gregetnya sih. Iki lak cita-citane arep ngenteni cemplit. Ora. Nuwun pangapunten. Tapi baga tuh. Nah. Pripun? Memang magelar pada malam hari ini memang pas. Jadi memperingati hari jadi Tulungagung Nggih. dan juga hari wayang dunia. Dunia. Nggih. Hari wayang iki mesti apik, Mas. Hari iki mesti. Jadi wis pas hari wayang wis pas wis ono. Insyaallah ki ya wis ono hari dalang. Nggih. Hari yoga ya ono. Hari Hari son yoga ya Blitar. ono. Hari son. Hari Hari dagelan dagelan ya Hari dagelan, ono. nggih, Ki nggih. sing ra ono ki sok ben hari sinden. Loh, lah ngopo, Kok Mas? saged? Ya ora mungkin. Loh, hari dalang Mesti- ada, mesti hari enek. wayang ada. Mesti enek. Hari yoga ya mesti enek. Mesti enek. Hari son ya mesti enek. Hari musisi ya mesti Mesti enek. enek. Hari dagelan ya mesti enek. Sing ora enek? Sing ra enek ki hari sinden. Nah. Lah ngopo, Mas? Lho, mosok hari mongko nyinden ki kok iso piye? Hari itu lak dino to. Lho, aku ora ngomong dino, aku ngomong jeneng. Ngono kuwi dijelaske dhisik kok iso. Wah, dan jos sindene jan. Wih. Wah. Ya iki lho, wayang biyen iki ya ngene iki. Nggih, Mas. Wayang biyen iki ya ngene iki, sinden madepe ning gone rene. Nggih, Sinden ora si- akeh. Ora oke, ya mek 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lah mek 10. Lho, 10 ndi to? Ndi lho? oke, loro kek. Dudu. Iki sing Niku- calon, iki calon. Panitia. Nika panitia. Panitia niku. Pacare Wiraswara to. Calon, iki sing calon. Black. Tanggapan wis nggawa pacare dewi-dewi Wiraswara ya. Lah canom ki semangate lak ngoten. Iya, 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 iya. Kula bener sing diaturke Mas kula kluthuk Mas Nggih, Dalang. nggih. Sinden niku langkungipun nggih ngeten iki, mboten kirang langkung rumiyin ngeten iki. Nggih, leres. Malah luwih apik neh sinden ki aja tekek ning kene. Ketemu di? Balik desa. Kowe iki yo ngapur lah kok kono yo ada tenan kok iso. Mula kala dipun rawuhi Bapak PLT. Nggih, lah, Pak Res. Bagus rawuh. Nggih, Senasa beliaunya repot tapi masih mementingkan dan peduli kalian kanca-kanca semua. Menyempatkan. Sekali Nggih. Dipun menyempatkan. tenggani Bapak TNI Polri, Nggih, Pak alhamdulillah. Danwil, Pak Kapolsek, Nggih. sedaya para lurah lenggah. Nggih. Niki nitik saka beliaunya. Nggih. Berarti niki awake dhewe niku kaya-kaya dipun tampi asta kalih. Nggih to, Mas? Nggih, leres, leres. Ngeten iki nek umpama nanggap dalang sak menten bane Betul. pun pinten jajal. Lah. Piro? Pun pinten. Larang. Nah, Ketok moto iki wis 15. Nah. dalang tok lho. Nggih. dalang tok niku. Selawe. Lawe, Mas. Adit 20. Lho, urung sinden iki sinden JB, JB. CB. Sinden besar. Iki lho, iki lho. Kok sinden, dalang besar. 2.500. Ya. Lho kok titik malan? Lho, mergo duwe akeh terus nggo nguruni cacah. Amin ya rabbal alamin. Amin, ya rabbal alamin. Muga-muga Durung amin. iki. Muga-muga Gusti ngijabahi. Wahyu Giri. Ada Mas Wahyu. Wah, yo kiri ki larang 35. Gini. Jumlah totale piro? Mbah Lurah ben dicatet Lho, Mbah Lurah, Mbah Zainal ki kudune pirsa ngene. Nggih, nggih, nggih. Pagelaran paling larang iki. Burung digenepi sampean kalih kula. Nah. Pinten coba? Aja iki piro? Awake dhewe paling ndak Yo, sak ikhlase. weh lah. Duit-duit Loh. kuwi penting. Ning aja sok mementingkan Loh, duit. lah ya aku lak ngomong to, sak ikhlase. Sugih kuwi penting, ning aja sok mentingke kesugihan. Bondo ki penting, ning aja sok mementingkan bondo. Nggih, betul. Ki apik, ngono lho. Dadi paling tidak itu seia sekata. Lho lah ya aku lak ngomong sak ikhlase. Nggih, Mergo nggih, seniman ki yen didol regane larang, dijaluk diweh. Kaya bengi iki, Mas. Lho iya, mulane bengi iki ego pratikle sampean karo aku, nyang guyung apa sing dadi gawane Tulungagung, Nggih. nyang guyung apa sing dadine hari wayang Yang dunia. nasional. Insyaallah dhewe nyawiji karo bocah-bocah Paku Datu. Tepuk tangan untuk Paku Datuk dan Hari Wayang Dunia. Wayang Iki sik Paku Datu kaya ngene. Ya. Durung lek metu Paku Payung kok. Wah. Paku intip, Paku paku rek. Paku esbes, Lah, Paku rek. tenan kok. Tapi paling tidak inilah nun sewu. Nek dititik saka ki Mas Adit, Mas Dito. Tito. Tito. Tito Bastian. Oh, TITO. Oh, model. Wong model kok nyambe. Bastian ora. Mbok ora. Mbok ngelingi lahir mulai ngeni ngono. Nek iki Beli ya- pardur. Eh,
Nek iki ade tapi kulitane putih, Resik. cahe yo resik kae Nggih. sapa jenenge? Ulung wehung. Ulung Yo apa? ketok Chinese. Sik Chinese, keturunan Chinese. Lah, kula. Kok Bastian iki lho. Kula kuning. Kuning apa? Sawo bosok. Sawo basa Ngono kok yo pede manggon ning tengah. Lah kon ngendi? Apa ya? Kudrek yo ning dhuwur gayor. Wong dalang nggih blakon sulunan malah kaya tangkir kluntang ngono ta ya. Ora pas. Ngono. Gayane yo ngono kuwi modele iki. Nek dalang yo ngono kuwi. Mula pangapunten Mas Luduk. Napa? Inilah paling tidak momentum yang bahagia. Bahagia. Momentum yang bahagia. Hari wayang sudah disahkan untuk UNESCO. Dari UNESCO. Nah, dari UNESCO. Tur yo mengeti hari jadi Kabupaten Tulungagung yang Tulungagung. ke-820. Nggih, betul ya. Beleken ya. Kemaki. Promosi kacamata. Nyonto ki kawibawane kaya dalang-dalang sepuh ngono Nah, kae. Wibawa. Di sing sepuh pundi? Kula ajenane sing sepuh-sepuh menika. Sapa? Mas Andri. Loh, lah kepiye lah? Kae sepuh bapakku dhewe kae. Lah kan paling tidak ilmu dari orang tua penting. Loh. Jenengan iso ngeten iki sing natah sinten biyen? Sing natah, Ayo, sing natah. sing natah Ayo, sinten? ayo, ayo. Sing nata ki bapak sampean. Ben dino ditatah ngetek bapak sampean ki tatah kedul. Kudune memahami itu. Nggih, nggih. Mula ayo bareng-bareng gondeli budaya. Nggih, nggih. Insyaallah budaya yang digondeli Nggih. didasari karo agama, Nggih. menaati prosedur negara, insyaallah budaya sing dilandasi agama, sing diperkuat dengan negara, insyaallah akan berbineka tunggal ika. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Jan ini iki lho. Awake dhewe wektune saiki tok. Lha napa? Iki lak yo wis di mau kode to dalange telu. Awake dhewe ming jangkepi tok sing penting awake dhewe memperkuat pagelaran. Ojo kek aja boros-boros ngono to. Ojo dirit sithik lho. Lah, Memperkuat kok terok. Lho paling tidak kan yo ngerti to. Yo ora yo, adik iki totalitas apapun bentuknya kudu totalitas dereke dalam-dalam no. Kula tembungipun napa kala wau Mas? Hari jadi Kabupaten Tulungagung Nggih, lho, Kak. ke-820. Nggih. Mangke kersanipun kula uncaki wonten Kabupaten kemawon. Oh, nggih, nggih. nggih. Iki mboten sah. Nggih, nggih, Kula nggih. cepake njing ben. Nggih, Oke, tanggal siap. 20 20. tahun cek ning kene kok ning kono ketan bahan. Wonten kok kalih lumaku ning pagelaran. Nggih. Wah, jan apik. Iki mau tenan kreatif tenan lho Mas Luduk. Iya iya. Iki wis dikonsep jauh-jauh hari. Metune budalan kae mau Barongan barongan. Ngantek enek sing lemurah katokan mau. Kae mau nekake kok ngendi to Mas Temo? Kuwi kok Jeb niku, Mas. Hah? Jeb. Kuwi kok Nika- kaya manusia planet. iki kok banaran ngono kuwi. Nah, Iya, iya, cakatan-cakatan. Alhamdulillah. Kalian ngeratani presiden panjenengan. Nggih. Ngono. Kula Ya kene. nyuwun Mbak kabeh iya iya iya. Mbak Dina karo Mbak Dina Siva. Sapa? Dian. Pita. Ora apal aku pakai anake Pak Tarni ya to. Nggih, nggih, nggih. Tak kandhani Mas. Dipun. Dalang kuwi kudu nek sik enom lho ya. Nggih. Biasane Tak jori aku kelina melu bapake kabren ya. iki modele kemelinti. Loh, nggih. Biasane kemelinti ndang set, Mas. Pancen non pangapunten, dalang iki kudu non sewu lho. Nggih, nggih, nggih. Pemimpin makrifat tengajeng dadi pun rena-rena. Nggih. Sik niate iki ngudi kaweruh Nggih. cecep ngilmu ngen pewayangan. Siap, nggih, nggih. Pun syafaate saking para-para dalang senior sepuh ingkang sampun kapundhut. Nggih, nggih. Niku ngeten iki biyen sing nyiptakne ngeten jenengan napa pirsa? Mboten. Nah, mboten pirsa to? Mboten, mboten. Mula nggih kudu diajeni, kelir iki kudu diajeni. Nggih, nggih, Debok niki kudu diajeni. Mboten, mboten. Gusti Allah nek mboten enten debok jenengan Ora. lajeng ngagem napa? Kualik, Mas. Gusti Allah ra nyipta. Nek ra nyetane Tebok. tebok. Gusti Allah ra nyipta. Iya. Gusti Allah ra nyipta Nah, tebok. dan ajeng damel napa cobi? Lagi bingung to. Nggih, laras, laras. Ngoten lho, ilmune nika digawe. Kudu digawe. Nggih, Masa nggih. gak tau lho to sepelan iki. Lek ra nek tebok. Aja kobong lho. Ora. Pripun, pripun. Mesti ngobongne oke. Tapi ora. Sing diserang kene Mas, sing mumet ben kene. Dereng ngertos, kula dereng ngertos. Nah, Saestu. nek ra ngerti. Nggih. Sok belek ketemu neh. Wong
Jadi bersyukur begini ki. Nggih, leres bersyukur tanpa Syukur upama. sing tanpa upama begini iki kudu diteruskan. Nah, Nggih, nggih, Terus nggih. kayak Mas. kudu kompak. Nggih, kompak, kompak, Monggo. kompak. Mbak. Ngono. Siap. Nek ra kompak, ya cok. Loh, kok wani-wani nek Wah, boten Pak Dalang. oh ngoten lho. Padahal iki bengi iki ya mikir lho, iki kok genep ora. Mbak Pita ro, Mbak. Pita. Mbak Pita. Kasih Pak ya. Pelok. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon. Mono mrene gawa panumpange. Nyalip jalan bae. Nyambut gawe samate. Lalalala. Ro. Sing penak Nus. Nona, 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 nona. Itu nona rene, penumpange. Nona, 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 nona. Yes, ampun. Jan tenan. Dapat lawas. Kaya condong raos. Condong kaosan iki. Jadi condong banget. Condong banget ora. Jadi sampean ki bersyukur ki sing ting isi kathah nggih. Nggih, alhamdulillah kata. Sing ting isi kathah nggih iki. Wonten, wonten. Wonten. Alhamdulillah bersyukurlah jenengan saged sekolah teng isi. Iya. Mergo aku ki men nelongso anakku ning isi ra ketemu. Lho. Lah teng nopo? Apa karena pendidikannya biyen nilainya rendah? Nggih. Enggak. Enggak. Pripun? Apa karena enggak punya prestasi dalam Jalur-jalurnya budaya? enggak ada. Boten perkara niku. Kok enggak ketompo ning isi napa sebabnya? Seumur 10 tahun. Ngono ki mbok dider, ngono ra penak. Der. Yo cah siji loro telu. Der. Matur suwun, Mas. Makasih. Dipun tak mandap mawon. Aja nesu. Nek didikon ki nek urung usiane urung tutuk ya Yo ora tak iso. sesek ning gone isi ngono lho. Sesek net. Saman Tantang. Ini disesek. Ampun, Mas. Galang iku sing fenomenal sing rada berbobot sing elit. Mosok sing kurang abot semene iki aku. Ya, Apa ting. kentung ke, Mang? Tak delok Adit mau sampurna. Sampurna. Iya, iya. Si Ulung ya sampurna. Sampurna. Jalang leng tengah Andalan baru. andalan. Lah minim kok, Bos. Ini budget. Minim Ini budget. Iki jatah wayangan wingi lho tak gawa rene. Kok Pokoke kowe iki lega. Ki untung duwe biasa iki lho njaluk yogo. Ini jaluk JB kae, Pak rokoke. Bapak le, bapak le ngono kae Aku biasane. wis krasa pengaruh gitu. Nggih, Kamu monggo. apa, Tayu? Nggih, Siva. Siva. Nggih. Ya. Kelas itu ya. Kelas 3 SMA. SMK. SMK tidak. 3 Boyolangu. Jurusan apa? DPIB. Eh? DPIB. DPIP itu apa? Arsitek. Nah, niku lho. Arsitek. Jurusan Nggih. IP niku lho. Nanti sok ben iso nggawe gambar rumah. Nggih. Nggih. Oh, berarti ki nek duwe pacar rumusnya apik. Arsitek to. Pripun? Ya. Delok kok ngisor sik. Yo, ngoten. Pondasi bawah lebih kokoh bangunan dari atas. Lah, ini genah Kalau nek kokoh duwe banget. pacar mesti didelok kekokohannya Wah, dulu. genah kokoh Iya, banget. Prabu kokoh. Dugi yang Arsitek to arsitek iki ngono kuwi. kurang kokoh dipendem Prabu, kurang kokoh. Dadi nek jurusannya arsitek delok kekuatan pondasi Nggih. bawah. Tapi nek tak delok pacarmu enggak kokoh blas iki. Oh, no. Isone enggak kokoh iki. Arsitek sik ben yo. Muga-muga sampe dadi arsitek. Mergo aku Amin. sewa aku kapan hari iki nggawe omah ora nggawe arsitek cukup bangun biasa. Lah piye, Mas? Akhirnya wis murat marit. Loh, ora mbok denah dulu Terus gambar ora aku dulu. langsung mergo aku biyen urung payu ya. Hmm. Nggawe omah ngisor sik terus akhirnya payu tak tingkat akhirnya nggih tingkat 6. Omahmu payu. Tingkat 6. Aku tingkat 6. Aku begitu duwe duit, Payu kuwi mah lho. aku biyen sik urung payu tegese sik urung laris tanggapan. Oh. Iki kan nggih Saiki omah. laris ya. Alhamdulillah ya panggah ora. Amin. Amin amin. Ya cok kene. Laris
Akhirnya aku nggih omah ki tingkat. Aku sos iki Siva, Siva. omah tingkat tapi struktur apa jenenge arsitek ki gak enak langsung bangun-bangun. Butuhmu mbok pondasi mbok tingkat. Jadi akhirnya ngisor kita ke garasi, Bawah lantai 1, kan 5 lantai. nggih. Ngisor garasi, Nomor 2, ruang tamu, lantai 3, ruang olahraga, fasilitas. ruang keluarga, ruang Lantai olahraga, 4, sing 5. dudu jeding. Aku akhirnya ngono. Kudune konstruksi pembangunan kudune kamar mandi di bawah. Aku mergo ora nggih arsitek. Dadi aku mbangun iki mbangun sewu secara apa jenenge iki otodidak. Lho, lah kuwi nek jedinge ning dhuwur lantai 5 lek kangelan kuwi. Wis langsung paralone iki tak dekek nang tengah. Rek. Dadi ngliwati ruang tamu. Lho, parane utuhan. Bening. Transparan. Transparan. Putih ya. Masyaallah. Dadi nek isuk iki celurut. Yes. Wih, karo bunga. Lek bengi wapi. Apa Mas? Tak liru lampu abang ijo lho. Iya. Dadi koyo abstrak lho. Iya. Jadi terus iya kuwi delok-delok. Nek kaya ngene iki mah ya. Nggih. Sugane apa jenenge iki brengesan mau. Iya, bathok Bathok rempelati. rempelati bahaya. Iya ngapa Mas? Encer iso. Itu jan kaya satelit kelip. Sama Mas Mane Nami kula Vita. kelas pira, Duk? Kuliah Oh, kuliah nang ndi? Jurusan apa no? Jurusan apa? PGSD. Oh, pendidikan guru SD. Oh ya Iya, guru-guru apa? Iya, iya. Dina ibumu ya. Kudu kuliah, kudu sekolah sing Sing kok apal ibuke. Aku sih tak apalin, Mbok. Sekolah ki penting kan terus iki Nggih, leres Mas Rudong. awake dhewe aja ngantek kalah karo demit. Kok salah? Lho, demit Indonesia ki Wah, latar pendidikannya dhuwur lho. Kowe ra sembrono lho. Wong jenenge cetan ki lak ya apa wae padha. Wis to, Karupan. Diakui maupun tidak, setan yang ada di Indonesia itu mempunyai latar pendidikan yang tinggi. Buktine apa, Jan? Suster ngesot, Nyapa? suster ngesot ya lho. Nggih. Kowe paling tidak, kowe mesti S3, S4. Kok iso ki lho? Lah suster iki. Ya ora? Oh iya nek mlebu kebidanan Oke. bukan Kowe mesti S3, S4. nek gak S3 S4 jarang lho. Jarang iso dadi dadi suster. suster. Iya. Ya ora? Eh. Oh, paham ora? Iya. Pocongan nyapa kok mencolot-mencolot. Sebabe, Mas. Golek wong kon muncul tali ini. Oh. Gendroke nyapa kok ireng. Sebabe. Nah, kowe ora paham kowe. Sebabe, Mas. Mergo ya. kowe kulino manas. Ngawur iso. Terus yo konsisten yo. Konsisten. Irit lho pocongan kae. Irit. Wong Indonesia iki wis menciptakan batik akeh pangganggale putih. Lazim. Tidak Malah- mencintai produk. Malah saya pocongan ki manggone ning gone mall-mall. Kok saged lho. Kudune yo ning Wis tok, peteng-peteng. golek ana ning gone kuburan gak Nggih. enek. Ning gone gedang gak enek. Lah, sing di- Pocongan sing ning gone Matahari Ramayana. Kok iso lho? Lha enek pocongan harga. Sing menika. Menikop. Kae jenenge potongan. Kuwi lek sing muni jelas, lek sing miran teteh iki pocongan. Niki lak enten musikipun. Iya, iya. Kula matur nuwun kagem Mas Minto menika dipun nampili Nggih. kanca-kanca musik. Nggih. Gamelan Pak Minto iki? Gamelan sinten? Pak Minto. Pak De Minto. Sakeliripun. Sak genjotipun, Sak wayange. sak wayang gebok. Apresiasi yang tinggi Pak Minto wis purun utawa kersa ego pratikle nyewakne nyilihne kelir sak gamelane sak sangobarang. Wis berarti ya awake dhewe Wis. ego pratiklah dhewe bengi iki sumbangsih. Sumbang sih. Setiap tahun apik Mas. Kudu disumbang niki Oh. karane kedah disumbang. Disumbang. Wis to. Enek acara apa Pak Guna tuh ngebel aku. Jenengan Apa? angkat. Loh, wis to tak angkat. Terus. Terus. Teko. Loh ya ora. Loh, apa? Ya delok. Ya, Info terbaru. Pripun? Tahun depan sudah dipol sama Pak Deminto Pak datang Deminto. dalam pakai serjan. Amin. Hari Wayang Dunia Hari Wayang. Sudah. 2026 Jenengan kados pundi? di rumah Pak Loh, Kerjo. panggah budal loh. Budal, nggih. Loh, panggah budal itu. Oke. Aku le pokoknya Pak Kuda tuh. Ya. Loyalitas saya akan saya Siap. serahkan terhadap Pak Kuda tuh. Tepuk tangan kagem Mas Putu. Amin. Sing ngomong kae lho ya. Jenengan. Aku yo ora. Loh. Kae sing ngomong. Mungkin golek le gandeng kentung. Oke ora bele. Lho, Lah napa? Sok bilang tak ndake awak Pak. Ya ora. Coba Dik dijangkepi suasana malbani cobi. Ya. Kuat. Iki sing mersani yo kata lho Mas. Ora ana kipas. Kowe iki dalang korengen ndasku ya. Somu, Pak. Kowe iki asli nglejing lho iki. Somu banget tenan, Pak. Kowe iki tak ajeni karepku yo ben wibawa. Wong iki kaya ulung kaya adit meneng ndelok wayang. Lah meneng Dalang blek. kok blakon cepet kukur-kukur. Dalang kok ndas sing korengen. Lagi meneng blet ngising kok. Muangklek. Sesuk ning dalang ujol. Sing ganti ndas truk.
Wong iki nek budalan tumpakne celeng ngono kuwi. Kaya celeng ngono. Kene nduk sampe kok ndok mriko. Sifat sini kamu sifat. Aula sini. Kira sampun. Aulas. Oke, iki nyantai. Ya. Iki ana campur sarine. Ya. Ayo pengen derek anu kok Malayu Bagyo. Gue Pak Minto ya. Ini Pak Kudatu. Pak Kudatu. Satu. Paku batu. Terus akeh apa nduk coba nduk. Wis sing penak, wis mardika wae. Kenapa? Bawa napa? Bawa apik kok terus dibabaki Bawa apa musik. ngono. Nah, ngono wis. Bawa jadi grup. Kudu kita bawa nih. Kita bawa nih. Nah, gemami tenduk Karena Angin sepi teni. robo boy. Angin teni. Oh, Untuk buka tuh. Nggih. iki yo jarke wae bocah wedok iki saiki Untune nggih dibentrak. menunjang kecantikan kok. Yen iso cepoten, mergo iki akeh kerep udan untuk bojoku ya. Untune dikawal. Dek iki pasane udan terus. Piye, Mas? Sak berbedek lambene. Sama Lah ngerti iki yo ya. ngawur. Ora Ngono kuwi gak nogron kene buri. Hei, untune bojone dikawat gron iki kayak buri. Ha. Ngono. Tak wae gron lah kok nyumber-nyumber. Cuma kena Bawa, bedek bawa. suaranya kayak Bawa. bawane apa? Jarang kok kangen. Bawa. kira sampun. Kaya gendera. Bawa. Sarap. Oh, tak pilih. Tapi orang pinggir. Kuwi jenenge bawa lho, Mas. Tito. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Gimana kabarnya ya? Malah kayak pawang unta. Pancen kuwi lak lanangan nuntun. Ah, ya Allah. Monggo Mbak, monggo. Mangga, mangga, mangga. Kan Sing anu sing tegas kok ya. Nang Mikir cedak niki. tak Saniki. Sok ben. Kita yang greget nih. seneng aku, seneng. Iki lho, didikane Tulungagung ki sinden mesti iso berkomunikatif. Betul. Enak dijak guyon enak. Tak tunggu seliramu. Nano. Alon-alon bae. Jambe pingan Ada peran enggak? Cuma depaku loh. Muka, muka. nangis. Wah. Ya ini manuke wis metu. Lah, Ya ini kok enek manuk gacor ki yo manuk kentir iki. Ya ini ki manuk turu-turune enak-enake kok gacor ki kok enek. Dene yang meniki iso enek manut tapi urune ora ngono kuwi. pripun niku pripun, Mas? Ayo manuk dares lah, makasih. Baru lagi iki. Iki. Iki sesaji. Baru lagi kakak kelasku. Haryo penangsang. Iki langsung ngono. Juatan ya. Wajan macake elok tenan lho, Mas. Mbah Lurah macak kok Haryo penangsang iki. Wong medun macak Kuwi ngono jual manik. Pajar maneh. malah Piyayi iki nek budaya ngoten niku. Nggih, astu kula kaget. Baluran lak kejawene ki ya. Nggih, astu, Jadi astu. selalu menanamkan jiwa kejawen yang tinggi ngoten Astu. niku. Lah wau pas metu nggon salin ki lho to. Tilam sari tenan iki to. Wah. Niki Tak wong ngerti dugi aku. bali desa Mas Litik monggo. Nah, Wah, dimanggakne. niki jahat. Mas Litik monggo ruangane kono. Mas Litik monggo jedinge kono. Sing terakhir tak Pripun? niki pelunasane pripun? Mboten enten lho, Pak. Monggo. Oh, bablas. Monggo. Bablas. Monggo, monggo lho, monggo. Kasih. Sik kasih. Terus kasih. Kamu siapa ya? Nggih. Ya, jenenge. Nano. Wah, marai. Ya lang ora iso meneng. Ben duwe inisiatif dhewe. Dalang ki Mas Yok ki lho, Mas. Aku dhewe ora iso meneng. Mas, Buat. Mas sapa kuwi? Belum. Mas Wulung. Nggih. Pinter kuwi penting. Ini Nggih. aja sok dadi wong pinter sing Lho, lho. bakal duwe kepentingan. Rungokno. Dadi ngeten iki apa mbok ngeten iki awake dhewe iso ning ya muni ora iso. Lho, Nggih. Awake dhewe ngerti ya omong ora ngerti. macak bodoh. Nah,
Senajan to ki yo Bodoh bodoh tenan. tenan. Aku bodoh tenan tenan. Nah, BOD. disupport dari belakang. Oke. Paling tidak nek niki mbet ngerti jenengan dari belakang kasih dorongan. Nggih, disorot. Cengkak nih. Nabrak Mbak Reri. Kok kae nek Selak ilang ngenge lho, Kak. Nanging Sak jroning atiku. Tangis Mbak kanker. Vita. Nah, Tangis kang aku ngerti. Sebabnya apa kok ora tek sepira banter? Pripun? Untune digoceki kawat. Mula bengoke ora tek los. Gue kebanteran malam sesuk yen Iya. iso ben Kuwi lho, banter. sebabe kuwi nduk. Sesuk yen iso ben rodok banter aja nggih begel ngene iki ya. Nah, begel. Behel. Kok dibegel untuk begel iki kaya bangunan ae kok iso. dicakar ayam mobil dibegel di betoneser. Behel kok begel. Ampun dibegel ngene iki ya. Yen iso sesuk kawate aja begel diganti nggih. Nggih Sangkes. kawat belasan. Wah, malah sama jeleser. ngerti aku belen ngene iki ngapa? Apa sebabnya saya? Ben gak padha kok saman. Wah, sampean ngenyek. Sampean ngenyek. Mas Kluthuk niku Belum tahu tunggale Mas akeh nih Kluthuk. kene. Mas Kluthuk iki wong dogdenge wong. Ya. Santet wong iki Mas Kluthuk iki lho. Dukun aborsi. Mboten. Iki Betul. lenyit. Aku Tolong aku lenyit. Aku ki dukun aborsi. Iki mbiyen tak aborsi ra iso. Dadine yo ngene iki. Gedang, gedang. Kalau Makane dhek katelah bayi tabung. Modale lak kaya gas LPG to. Kayak bayi tabung. Ya, ngono. mangga. Kita Ulan mulut. Ulan mulut. Lah, taruh sama. dalam tidak. Belurjo. Bulu. Bulu rejo. Bulu Bulu rejo. Bulu rejo. Bulu apa bulu? Bulurjo. Bulu rejo. Bulu rejo Bulu kan. nduk. Apa enek Iya. tulung aku bulu gitu. Bolu baru enak. Bulu rejo enten bulu rejo. Sampean gitu, Pak. Kula Sembon. Eh? Sembon. Kok iso waduh Mas. Karangrejo. Oh, kamu rejo kan. Nggih. Sembon, sembon. Nanti tunggale karang kono sepi. iki. Kono ki ngendi lho, Pak? Kono ki ngendi? Kayak teko pakai srejo nek rono. Kono ki mbak Oh. gone Mbah Minto pakai sejo jo Iya, tangan. sampeyan Bulu butangket. rejo, bulu rejo ki kulon. Tagah bulu. Karang rejo kok lor. Mulane ngendi, Pak? Kulane ndi, Pak? Mulane pundi? Mana? Kono. Oh, laras. Etan. Aku rumah. Begitu ya. Mangga ya, mangga Dek. Kang tak pilih. Sesuk ben iso bawa untungmu mbok bekel ya. Aku jalo. Aja nduk timbang rung kadung tak eleke om kritik aja. Iki dibehel. Wong dibeheli padha karo wong sing medhit. Arep mangan-mangan pilih-pilih. Aku jalo jajane, Mas. Dalang lek borongan ngene iki. Ini lho, aku getingku ini. Kowe mbak nyolong. Aku kat sore nang entuk jeli kok. Getingku ini lho. Aku ora kok kei. Aku alung melu dalang tuwek sing ratek payu Ya kok main dino entuk Dalang nomor ra kajen. kat sore main entuk roti, ya metu Aku sik mending to sampean lah nek kon dalang ruwet. Nek jupotok ning arep belem kok. Mungkin iki sik penak-penak njaluk sito ae lho. Wah. Jan, rasane Mbah Lurah iso seneng. Ya nduk, terus Wah. gitu. Anu topo. Ngawur kae yo. Ya nek wong sugih kowe gudir. Apa gudeg? Gudir. Oh, gudeg. Gudeg dasmu gudeg. Krungu Kowe gudeg. iki wis korengen kopo. Lah krungu Gudeg iki jeli. Lah krungu gudeg kok piye nang ngene gudeg kok Nyat. disisik-sisik ngono. Ngantuk pikiranmu kono anu, Kak. Ngene kok ketua Pakuda. Ya, iya. Ayo wis leset. Ora-orane iki dedeg piadeke nek pimpinan utawa ketua iki paling ndak kaya sing gampang ngono kae apik. Loh, kok persis. Kok persis. Kok Adekmu adekmu gampang apik. Ketua Pakuda tu paguyuban dalang anem tulung aku apik.
Kok melu ki lho nyapo. Sing nyelentem barang. Nyelentem, Pak, sing nyelentem. Nyelentem iki. Cah loro ki. Kuwi ari-ariku. Cacak melu. Ngono kuwi lho, Gusti Allah ki nyiptake umate. Ya to hamdane. Mesti kadang nek sing sak pribit padha. Aku lek rondo storymu, aduh lah aku koyo ngene iki aku ya. Ya, Rasane lho. Itu enak tuh. Sik amit-amit ya. Tak pilih Piye to? Dalang ora di tata krama suba sita. Ngono Nek kon pengin maem. Nggih. Nah, iki lho. Pripun Mas? Kula pengen dahar, menika pengen dahar, pengen maem. Nah, iki kudu nek syarat saranane. Pripun ate Kowe pripun. milih gawe ting apa M? Goleke. Angger M. Pangan ya, nek ting udut ngono kae ya. Styrofoam. Alo nuli yo. Ayo, Dek. Apa? Dina mbokmu. Nah, buku loh Sing kok eling kok Mas. panggang boke lho kae jane. Jane lho. ya ngene iki lho urip. Demenanmu mbok-mbok. Bene ahli. Yuk. Ya maka kandang Tak pilih ikut iki. dunia Ditata ambekane. akhirat dagelan kudu keju so. Ngono ki mbok kelingan ngejak awake dhewe ning Bandung. Tanggapan ngejak dagelan ning Bandung ngisor wit klopo kae. Lampu ras pira padang panggonge cilik. Laler tok. Pancen sing mainke para batak. Ngono. Amin. Sane bawatuk ini terus keselak ambekane entek. Loh. Mah, kleke. Itu aman. Lho, tak sito. Ya Allah Ya Rabbi Oh alah, tak kira dadane Rama rangkep. Bawa wis mbok aturke. Leres. Saiki tembange apa sing sampean berdua saged antarane Siva karo Vita. Vita. Ayo pas no ngenteni ya Ngenteni. campur Sesarengan sari. campur sari nggih menika grup aku. Paku datu portable, monggo. Nggih. Paku datu portable. Yo dadoske Mas ya. Aku datu portal. Nggih. Oh, dhewe kayak portal ini ya. Monggo. Ya, atas. Nana. Aku ngenten. Aku ngenteni tekamu Ayo. tak jangan citra Dirangkepne Mas. Atau nawar itu mangan kabeh sebenarnya. Keluwen to. Sinten sing sanjang meten itu niku pun sak mboten kathah oleh
nyunggo to Mbah Lurah sak perangkat itu. Air. Air Pak lah Lurah. kuwi mbon. Lho kok mbon, kon dilatih mbon malah. Lah nek gelem Lho. Ya mah. mau ya tak paksa. Lho, ben mlebu dipaksa. Nanti bang dilatih pun kok dilatih cek ngomong. Sabar. Mangga, dadas. Apik seneng aku. Sepelan aja. Nano. Enggak, sebelum biyen. Yo. Klik. Kledang kledang gawe tak Nah, kolaborasi. Monggo saged lenggah malih. Ya, matur suwun nggih. Nggih, Kaya Vita. kaya tenan aku Mas. Pripun Mas Gluduk? Anu, sos niki lho. Heeh. Kula niku trenyuh ningali jenengan iki. Ngene iki ya enek anu ya, enek kase ya. Ada. Alhamdulillah ada. Bendara ya enek ya. Ada, Mas, ada semua. Cangkep. Untuk sementara lagi bendara sapa? Sementara belah niku sing semprah dhewe menika. Oh iya. Pokoke aku lek bendarane jenengan aku seneng. Pokoke aja dicekel dhewe bendarane aku. Ah, dateng napa? Lah kok Mas? saged? Aku duwe nggo tuku pitik. Lah. Sampun menep kok Mas, sampun Pun menep. menep pun boten. Sampun boten pitik saniki Mas. Aku tikus. Nggih. Ya, sifat wis ditawis. Ah. Sinten mleh? Niki kula Sapa Mas Tito? Mbak Angel Angel dia. karo Angel sapa? Angel di. Oh, Angel. Oh. Angel karo Repa. Repa. Ya. Yo, monggo cuman. Cuman jaran Tobel wong lekan telek momongan. Lalalalalaleng. Lanjut nopo Mbak Yuka dipindah. Akan kelongan sampeyan ampun
Mas Adi. Mohon izin, Cik, tadi cik. yang belum disampaikan yaitu sponsor-sponsorship. Betul. Oke, Ada banyak sponsor Yaitu yang pertama yaitu tidak lupa Bapak kita, Bapak Johannes Bagus. Iya, Pak Bagus, Kadin, Kabupaten nggih. Tulungagung. Yang kedua yaitu Bang Jatim. Bang Jatim. Bang Tulungagung. Nggih. Kemudian Waskito Batik. Nggih. Waskito Batik. Itu brand ambassadoripun Tole Wayugiri. Nggih. Kemudian Disputar tadi sampun. Nggih. Kemudian Rohmat Jawara. Rahmat Jawara. Beli wayang. Kemudian Betul, Sanggar Cakra Aji. Sanggar Cakra Haji. Ketan Duren Kediri. Ketan Duren Kediri. Honesti Pasir Kucing. Pasir Kucing Honesti. GM Nggih. Stone Semarang. Oh, Semarang nggih. Oval Craft. Nggih. Bank SDA, Puri Tenda, Nggih. Pak Pur, dan MSP Wahyu Pajak Pajak. Kudune sampak nyongo. Sama dik. Sing terakhir sinten wau? MSP. MSP Wahyu Pajar Giri dok. Sip. Oke, itu ya beginilah. Iki gak masuk notasi. Nah, dia Ya itulah wiyoga dari Paku Datu gitu. Wis koyo mangkene. Kaya mangkono kuwi ya iki. Ngoten nggih, Mas. Wes pokoknya terima kasih kepada Sponsor-sponsor. yang support pagelaran pada malam Nggih, hari. matur suwun Support sangat. pagelaran hari jadi Tulungagung dan juga hari wayang dunia. Terutama Mbah Tenggur, Mbah Pak Tenggur, Pak Tenggur, Mbak Zainal, Mbah makasih. Minto, Nggih, Pak Mbah D. Minto Darsono. Dan juga dari jajaran TNI Polri terima kasih. Nggih. Mergo dikaya ngopoki Mbah Tenggur, Mbah Zainal niku nun sewu menika kakak kelas kula, Mas. Oh, iya. Iya. Saestu, Mas. Oh, Iya, kakak datang kelas pundi? kula. Menawi Mas Bahlurah Tenggur menika dulu tenggene MTS Aryo Jeding. Nggih. Waktu saya di MTS tenggene Agus Ali. Imam Al Ghazali. Oh, iya. Dan alhamdulillah lulusan dari MTS beliaunya sakit ngasto lurah. Lurah. Terus sak menika ya daglan ya guru ngaji teng griya. Alhamdulillah. Tapi pun apa, Mas? Kan ngendi, Mas? Guru ngaji tapi bagian ikhlas siji ya. Oh, saya. Oh, alah. Jadi ini batata. Tak lupa juga matur nuwun rawuhipun Pak Mahto. Pak Manto, Pak oke. Mandur Dan- Tapi kok kalau mau para dewan-dewan nggih lenggah. Nggih, lenggah alhamdulillah wonten dalang-dalang muda saking Trenggalek, Oh, saking Blitar Kota, Kabupaten Blitar. Nggih. Nggih, matur sembah. Alhamdulillah pokoknya selalu support satu dengan yang Nggih, lainnya. terus Alhamdulillah. Asmamu sapa Cahyu? Reva, Kelas pira, Dok, Pak? kuliah Kuliah ning ndi, Dok? di UT, UT iki terbuka. Apa nih? Terbuka. Oh, berarti kuliahnya kampusnya genek lawang. Urung dian to, Mas. Terbukae tegese ya. Urung ditembak. Hmm. Iki lek ngomong kuwi dalang gak? Lah sing kula UT ki universitas terbuka tegese kok ora nek tembok ora nek genteng. Kompleset. UT Tulungagung. Ya, Tulungagung. Apa ambil apa, Cik? manajemen. Wah, berarti Oh. Sonoto ya. Manajemen itu kan penataan. Betul, Keuangan. Iya, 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 apik-apik. Kalau sampean Sinten? bahagia. iki markokoken. Sampean ki lho, Napa nih? jenengmu sapa? Oh, Angel. Oh, Angel ya. Nggih. Angel Sadewa niku. Nek Pesadewo. Oh, Sadewa MC? nek iki mulai Dudu. Terus iki Sadewa MC. jenenge berbau montor. Reva. Reva. Nah, nek iki berbau Astrea. sepatu olahraga. Ah. Kula malaikat tok. Salah. Malaikat. Salah. Lek iki Reva iki lek dijakne Revo, Heeh. berbau sepeda motor. Sepeda motor. Lek iki Angel. Angel. Kenapa Angel ki apa? Napa, Mas? Kertu. Kok iso kertu? Ketua ini ki nek Angel ki. Angel. Oh ya betul. Ah. Betul sekali. Ya, ya, ya. Anda memang pemain sangat baik. Sorry yo, mboten. Iki lho sing muni iki lho. Iki lho uduk aku. Iya Sing tak. tak muni kertu Remi aku Remi ki ra tau ngaur. Wah, Kuwi Lah, Domino. tak kira nek kucir barang apa. kowe kok hafal lho tuh. Seki yo. Ceki. Ayo sak jenenge iki Domino. Kok domino. Angel karo Reva ki nek campur sari ki. Nggih. gunane nduk, gunane nduk. Iki Gus Dur. mau lawis tembang-tembang sing nggih gamelan. Saiki spesial jenengan karo jenengan iki nendang sing karo campur sari. Mergo campur sari iki wis nun sewu. Dikhususkan untuk Paku Datu. Paku Nah, Datu. untuk Alhamdulillah. mengikuti Hari Wayang Dunia. Apa gedengmu lagune apa lho Cahyu? Sing lagu Islami enggak apa-apa. Islami. Gus Dur yo kena. Islami Mas, iki tembangnya Magadir. Magah kuwe to. Magadir. Magati. Apa Umi? Nah. Gus Dur. Ya, Gus Oh, Dur. Gus Dur. Ya. Iku request Pak Lurah niku. Iya, suarane Pak Lurah, Bapak Lurah. Baru lagi pancen kene religi. Oh, nggih Terus, saestu. Oh, kae lak ana
PBNU itu kan karena dasar kenegaraan Oke. Mas Niko. 4 pilar. Nggih, kula didamel niku. Nggih. Coba dok, sik coba. Anu sebelah ada nih bos. Bidan bos. Benar. Aneno nanti Tutup kuwi. Seneng. Kleru. Abang biru lampun. ape. Buat tas ya. Rokokmu aja mbok cecek, Le. Lah pripun? Alah, tetes ini mripat jeneng. Nesu ta. Ora nesu piye. Ini iki religi kok abang biru ijo. Nah, apa nenek ra kunci? Kaya ero. Ya. Yuk, tetes. Arigato gozaimasu. Mas. Terima Yes, kasih. yes. Hai Tadi ya merata. Heeh, leres. Kita sama nu segak kok apik. Delok sampean kita ratu teko di dalam iki lho suara apik. Yo aja to, yo derajate wis diunggahke terus Alhamdulillah. dalam. Kita Mas Sadi. Betul. Ngene dadi budaya iki ngene iki tetep Ya. bertahan. Iya. Biarpun modernisasi kita ikuti tapi tradisi jangan sampai Nah, ditinggalkan. jangan sampai lupa. Betul. Lo kaya ageman-ageman penjalan ini harus diperkuat. Nggih. Mas Iki- Lidik, Dawuh. yen jenengan nate sowan teng Mbah Lurah, Cek. keris-keris niku kathah. Wah, Leres. Terus piyantune kan nggih demen kali keris. Nah, niku kanggo anu mesti ajinu mboten kok kudu disembah mboten ning kanggo ngedemke ati mergo niku kaya dene mensugestikan jati diri kita. Nah, Bener. jenengan kan nggih demen keris toh. Leres. Nah, untuk insight atau pengetahuan buat adik-adik Pak Kudatu. Jane lek gawe keris iki jane ana paugerane apa ora? Nek keris niku lak disengkerak kena nggo iris-iris kula lak mesti sok kala di sengklit Sengklit. kados panjenengan. Nggih. Ning ora kok njur nyengklit keris niki mengangger tatu mboten. Nggih enten tatananipun. Dadi kaya sapa ki ya, kaya ki mau sapa si Wisnu. Kerise kayak ngarep ngeten iki wong iso ngarani ora kok ning disdresep ning ngeten mboten. Niku jenenge nyote. nyote. Tembune nyote, nek keris kayak ngriki nyote. Nyote niku. Nggih. Kudu ning waris. Kuwi nyete. Nyete. Nek kaya panjenengan ngeten iki klabang pinipit. Kelabang Klabang pinipit Pinipit. ngeten iki. Oh, ngoten. Nggih, beda meleh kok nek kerise ngadeg ning mburi jejeg ngeten iki. Nggih. Niki iso diarani satriya keplayu lele tinusukan. Lele tinusukan. Kaya sing biasane kula nggih ngeten iki kok Nggih mriki ngeten nika nika. nganggah. Oh, Tapi ngangga. ora kok keris ki njur ming slakset-slakset mboten. Nggih. Lah lek keris dekek ning cengel nika, Nah, sing nggih wong gendeng ngono. Tito gawe keris. Tito gawe keris yang tengah, bokonge ngecap. nah, keris niku nek ngeten, wujule ngeten. Terus parane ngeten. Apa Mas? Niku ngewal, jenenge Nggih. ngewal. Nggih, Ngewal wah. ngeten. Nek malik ngriki, Nggih. niki tapi ngeten. Nggih. Niki jenenge munyuk ngilu. Munyuk ngilo. Oh. Wes, Lah kamu ora usah kilo munyuk dhewe. Oh, Jenengan nggih. napa, Mas? Siap, Bapak Ibu nyok siap. Pancen nggih. Kula biasane sinau, Mas. Kula ngen kremu sok kula nek gen ngeten iki kawibahan panjenengan iso diarani napa kalau klabang pinipit. Jos ya kae. Nggih, ini nek kula nom-noman mesti ngeten. Dudoke yang satriya mergate budal perang kok mesti kayak niki. Nek niki kan njur repot to. Nggih. Ngriki niku jenenge nyote. Oh, nyote. Ning ngriki niku nyote loro. Lah sak awak kebak keris. Lah saya keris. Niku kecote. Koyo Keris niku lak coba cek. Lah sing munyok niku tegese wedine napa? munyuk ilo ku lek nggih niki wau. Dadi modele Aku rasa jelas nih, muncul itu rasa jelas nih. Nyok jelas. Kuwi ora keris, ora model keris. Dadi ini kena diajaran Mas. Dadi iso yen awet ditakoni, njur ora ngerti niku iso ndudoi. Keris ora mung karena dienggo pacane nggih wonten nggen-nggenipun masing-masing. Ini ada filosofi ini enak fungsinya dhewe. Yo lan yo keten lho. Sithik tapi ilmu. Betul. Ngoten. Rata maksudnya. Roto, iya ora roto yo enek kanggapane iki. Ora diatakne piye. Ya, sik telu, sisan. Mas mangke pas loro terus tancep ayon. Ora ono ning ndi kok. Rasane ngomong JP to sing lahiran. Kentung Mas. Oh kentung. Kalau iso ndonga muga-muga sak kabeh dalam mengiki muga-muga enek salah sawijining utawa loro utawa telu sing kewayon bisa dadi dalam kali. Dan sampai ini Mbak Eri, sama
Piki. Tidak, harus tidak kalau bisa. Tidak. Nemis berapa mas? 6 tak dikol 6. Terus pindah jam iki. Cintaku sekarang ada. Ayo cintaku. Rasio Kita waktu setino di sebagia Cintaku sekarang ada. Ini kayak pulang ya mas? Kayak pulang ya? Mau kerja stop. Itu setengah mau. Kok kuwi nggo paikan masih lho. Tenang nek pengen keris ora ning omahku. Tenang loh. Dengan hari mas ya? Apa tersurat awet wong bengi iki nek aku nyelake kudu prei ben iso jare wae. Oh, alhamdulillah. Oke, ya. Akan masih yo Kemana? Nek klambi itu. Kasih terkresek. Lah kae mesti ngono kamu atau serius? Gak tahu serius. Masmu iki Kalau serius. kebetulan sepatu ya agak serius. Main TikTok ya? Oh, aku tahu loh mas. Ya kan itu mes sampur nih dia. Jagomu iki kok kaya nom-nomane slentem lagi. Iki lho sing Kresno ini nek nomor dalam kacamata malah kendahkan mas. Jenak. iya. Kau sini udah tak beliin. Kene lho, dari Ini ojo Rin, sampean mriki. Rin tolong. Nah ini nak enak ini. Sama ini. Sama ini ojo ini. Kok kamu gimana ini? Kawan itu. Kawan Iya, jam budal. Tuh, iki ada dalang layang, iki nggawa sinden dhewe-dhewe. Ki mau wis nggawa loro. Jur si saka Mas Abid loro, Mas Tito loro, Mas Joko kae. Ulung yo loro. Nek Tito iki wis gak kok iki. Lho, kok sik kok abot iki kaya ngene. Ora kok. Saya sekolah. Ojo Tito. Ping. Betul ya. Iki. Anu mas, batuk salam bro gitu. Lho, iki. Antrum. Kuwi iki pancen iki wis banter, tapi yo gulune ndek kok iso. Terus jadi Tito. Tangan sakit. Loh, nomor apa sih kalau Beliau sakit iki ora bahasa. rumah sakit itu rumah sakit. Penyakit coba ini kopi. Ya kan bis. Yo, gini, lek lucu. Lek rumah sakit iki ora bisa dibahasa ning beliau sakit. Lek sakit kan yang namu, apa dolan ndi? Beliau sakit. Kula badhe ningali beliau hantu. Kayak rumah hantu lho. Jangan nggak lucu. Jangan. Layak tau jangan. Ini rumah sakit tuh. Iya. Layak tau dulu kayak impus. Dundung ngono. Sama lanjutan. Masuk. Lari. Belum diseleksi dah. Berarti Lari. kelas dulu ya. Keluar. Kau tasik kampus sekolah tadi. Ya, pokoknya kita kabeh sekolah ngono. Sekolah, ya. Ya keluar pengisi. Isi piro ta? Isi segong. Lain. Ya keluar Dinda. Sekolah. J. Kelas 3. Nek di sekolahmu. SMK Tunggal Boyolali. Ya, jelas ya. Sekolah kurang. Tapi sekolah. Ya Allah, masa tuwek lah Mas. Ya tuwek sampean. Lah yo barang. Loh, Nek iki wis anu, wis ngangkat Loh, kok. senior ya. Yo ngangkat ning kabudaya. Sinden pendopo tulung agung Mas. Sinden. Itu dakwaan ini pasti bokong sinden. Dalam rudus sih kayak Aku tidak penaan sinden dia mati udah pedalanya harus sinden. Loh, lek urip iki sih dene mati iki apa ya? Kembangnya udah tahu kan ya. Bebas campur sari bebas. Musik. Sesuk nek butuh dagelan kenceng kuwi bae yo. Wis sasan gawe aku tak omoke sapa-sapa. Apik lho kuwi. Api kira galak. Nek dadi dagelan ning dulu lunga. Der loh, betul. Bangun der. Waktu lu ada hubungan. Boleh. Kusumoijo. Terus mau itu ya. Oke. Kusumo Wijaya. Sakar.
ngomongi awake dhewe ku kata mau bocah-bocahnya seneng nodi kekuatannya dhewe. Kowe nek botoke sesuk metu nek. Gede ngomong dhewe piye? Kusuma Wijaya. Yen tak sawang kuwe kaya buta. Aduh dhewe sepelan wong apa. Tapi jane ki mau budal. Ngerti nek dhek ngancam golek gesere palungguhanku. Kusuma Wijaya Paguratu Portable. Bocok portable kok saja. Mas. Aku cat yo dungo. Napa bisa napa? Portable ki identik wong sing ning gone bal kafe ngono kae kok. Loh, jenengan kok enggak tahu Mas. Jenengan dikane Mas Kudu. Jenengan dikane pripun to Pak Kudu. Jenengan dikane Mas. Portable kok ning Lah KKP. kan portable ngono kae. Lah, kuwi portable, kuwi portable. Kuwi lho main tindek ngono. Kita ngono iki sebokono. Loh, lah iki main cek portable tak kuwi. Portable Mejaki portable. Orang lho, Mas. Pengen ngomong Valorant. Ya. Aku digawe sak buku dhewe kan goblok. Jelas Mas untuk jelas. Ya, Kusuma